Mas. Ngapurane, tak aku akeh salah. Cukup sih toh. Mas, ngapurane yo. Tak aku akeh salah. Wis gak apa-apa, podo-podo. Nangis lanang nangis nyapa. Yo wis Mas, aku nak muter-muter karo kancaku. Yes, ono nak naik balik. Kudu ditake lho. Yo. Yo wis Mas. Ya, hati. Oke. Ini lho. Dadi sitok saya sungkem karo pane. Ya kok ora iso sungkem karo Pak Mbok. Angkat desa deh karo marani jalan dhisik deh. Menawa untuk sangu, yo gede-gede lho menawa untuk 50-50 tegak yo lumayan. Wah, Wah, gentil wi. Tak moro sih salaman saya. Lahir batin lil. podo-podo, Bos. Mas dok sang burung. Gung re. Lah dalah piye toki? Pas dok burung lil. Hukum Bos, lah wong aku malu lagi metu sekolah. Ya wes yo, guna Yumarni weh, no untuk sang. Ayo, Ayo. gas. Ini gitu. Sedih nih habis aku merupakan ini. Loh, piye to, Pak? Apa disukumi kok malah ngaleh iki? Sing pengaleh lho sapa? Jikuk rokok lho. Le. Bapak ya peudut. Kowe udut ora? Pak, Piye? ngapunten nggih, Pak. Niki bulan nganu Idul Fitri. Sak kata-katae dosane kula sak kata dosane jenengan. Iya, ora apa-apa le. Yang penting aja dikalina. Ya. Aduh, iki patak, Bos. Lah piye to piye? Aduh, piye to, Bos? Lah wong bapak ape udut to mbok jak sungkeman yo ngkose, bapak mben udut sik lagi sungkeman kok. Ya wes, sugimane keri nek ngono. Lah piye? Tak lungose aku tak mbeng-mbeng. Beng-beng. Yo, Sangone ora? yo no. Piro? Sak senengi. Kan kowe paling ganteng dhewe to, Pak. Yo, iki tak golekno sing dit paling rujuk. Ya. Iki 7 juta entekno sewengi. Tak nasi wengi. Iya. Oke, siap, makasih ya, Pak. Ya wis gampang nak karo bapak. Tak tinggal muter-muter saya, Pak. Iya, Pak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lho piye to? Tapi itu, Pak. Assalamualaikum ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Wah, anak keranjingan guys. Kuat ke? Wah, cocok sarung Pak dari mupeng. Beh, monyong ya? Wah, bisa merensek ah. Bos, Luputnya bos, ya pada-pada. lop rambut, lop santen. Oke terus. Nama luput cuma ngapunten. Oke bos, pada-pada. Saya tambah kok tergiling ini. Tergiling biye to ki? Ganteng kok ngene to. Sangoni ora? Di umumnya toh. Akeh menit ditmu. Akeh to bos, wis to menengo. Mak ngarane aku kok tergiling nyo, nang wae. Yo ora. Bagus, masalah yang bagus. Bagus ya. Imbone. Nah, kita 30.000. 40 bos. 40 ya. Kamu ngetoke larang men ngono iki. Ketuku iki. Nah, wong kene kok. Bagus ora. Bagus mana anak siapa mah? Anake Pak Bos. Oh alah. Ngono lho karo kancane kok. Wong kene kok padane. Ami-ami wis kok karo aku brung. Burung mau ya? Emang, semua sih ndagake kok udah muter. Iya yo to karo kowe Ya to. kowe dhewe to, Bos. Karo kowe To tak andani ngene. ngajeni. Lah,
Wis to, tak ndani penting dah sungkem salaman wis bari budal rono. Wis to manut aku. Ngono. Ya gege tak ndani ngene. Iya. Aja suwen-suwen. Iya. Ya gege lho penting lho. Iya. Suwen nih yo monyong kok. Ya gege nyong rasa kesuwen nyong. Setelah ketinggalan kancane iki nggo gantuk sangu awake dhewe iki kok beh. Beh kok suwemen kadro salaman. Gege kok nyong, beh suwemen no. Iya iki lho wis. Wis, Wis. ayo gas mubeng. Ya ta wis sangu rek. Oke, gas. Ayo. Sama ini kayak wong gas. Oh. Yes. Wih, mari cek wae lho. Kayak dhewe to. Rono. Jejere rasa cepat. Nang dhewe wae. Cocok loh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono wae. Wah. Kenapa gimana? Yu, lahir batinku yu. Heeh, iya foto-foto le. Yo lahir badanku yo. Iya le, foto-foto le. Jajannya dipangan nih. Dipangan saono jajannya. Sampun. Ki enak iki. Ki yo enak, padha wae ki yo enak. Kan Ki parah biasa wae. Kayak ini dhewe lah. Aku warak. kowe meru mangan no. Wes nang Wes gak dipangan kok. Wah, iki lho, ini dipangan. Hah, gak oh, ini nyak kok. Dil. Pangan Dil. kue. Kowe mah ki omongmu ngeleh kok. Eleh di wetengku gede nih ki. Ya aku aja. Cilik no. Ya maca ucu gak pemangan jajan. Ya kenapa marene ucu? Juk, lahir batin tok. Ya arep boten tok. Iya tok. Ya wes. Jajannya dipangan kowe. Ya. Ya ora. Nek mau takon balik lho. Sangone ora? Iya ta yu. Sangone no. Zaman saiki kok yo nganu ndeluke gak jajan malah sangu kok peh. Yo 50.000. Ojo. Senengan kowe bathik engko. Yo mana loro. Wes pun. Yo, Iki model apa to yu. kakan cangkem iki kok. Mending lho tak kei daripada ora. Ono yu mas sing biru yu. Gak sah cah bayi semono wae. Ya wes yu. Ndak lanjut aku yu. Yo. Wes ngono tok. Wes tok. Dancur ora salaman nih. Kayu. Aku kesusu paling kok duwe nggari sampe kok. Wes yu bari aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Zaman saiki kok cah bayi kok ora gelem mangan jajan malah duit. Untung duitku akeh. Menawane tamune deh, nyangon-nyangon ningko bocah. Wah. Mau nyong ngising barang. Kok tak kene kadut sik ya, arene kene mbok dene kok. Taruh sik ah. Alhamdulillah sebodo. Cepet men ya sebodo. Lha jajan sik lah menawa sing teko ya. Sik. Alhamdulillah jajan cuma kabeh. Ada rambut sik lah. Assalamualaikum, Dut. Waalaikumsalam. Wah, cocok barang. Air batin, Bos. Ya bos, podo-podo. Nah, yo. Ini lho sih. Yo. Ayo, kita mubeng ayo. Pangan sik lu. Yo, Bos, apa nih? Jane ngene iki to, 2020. Ngene iki. Wis gak usum mau mangan jajan. Usume ngene iki to.
Duit, Apa? duit. Duit jebut lho none. Iya, bos kok bangga kuwi wae. Ayo mumpung ora. Sik nang tak salin sik aku. Yo gage. Yo. Sik. Wes, Wis, up. siap. Yo, mangkap. Ayo. Weh, lang, tani. Rezeki kok tinggal Bos. Lar batin bos. Yo, Terbatin. weh suwe ra tau ketemu luwak raimu dur. Tambah ganteng ngene rek. Weh. Tapi nanti Lah pe mlaku-mlaku to, Bos. Iya neng anune to, Bos. Sanguni Kenapa, lho. Nenek? Wis sanguni Werek loro. tapi nek aku kasih didik iki. Lho, alah, lapo ora ngerti iki. Oh ngene wae lagi metu ndik wingi no. Aku Iya. jelas. Alah. Tahun piro wis? Pantes ya to, Bos. Iki. Ayo. Apa ya? Yo, wong loro tuh nih. Wong loro. Apa? Wong loro. Susui wingo. Susuk. Kere. Mas kok yu marni bro. Aku ah. Yo. Awake dhewe kan kok sangu. Yo to lah apa sih? Awake dhewe anggere ngomong per kok kulit mari padahal kan ugung to. Wis teman aku ben kok melayu penak-penak. Wis, Bos. Wis. Bar kulit mari. Ajak-ajak kowe iki kok. Lah aku malu dhewe, setahun Wes. manut aku. Wingo susui nggo. Wis to, Bos, tak susuki. Wis to manut aku. Penak-penak. Oh, oke ya wes. Tani kene sik yo, Yo, yo. tak yu marni sik. Yo. Tani nang lho. Wah, dan coy, susu endi? Tahun ngarep, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari anggota Om TB Channel mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri. 1446 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin.